banget, banyak sekali. Gumunku sitok. Napa? Wong semene mbane kok madhep rene kabeh ki nyang opo? Lho ya delok dhewe to, Mas. Nanti dadi delok-delokan ya. Iya lah iki tontonan. Ini hajatnya pernikahan. Nggih. Mbak Mas Raffi dan juga Mbak Rivina. Hajat kedua belum ditulis. Nggih niki nggih langsung mawon kula nggih nderek dedonga kagem kedua mempelai nggih. Ya. Mugi tansah pinarian bagya mulya atut runtut dumugi Amin. kakek. Egal-egal dipun paringi momongan. Amin Allahumma amin. Lanjut ya. Mangga. Mayangkara campur sari niken salindri grup. Minangka dados duta panglipur kunjuk dumateng kadang tamu Bapak Ibu sedaya kemawon ingkang sampun kepareng rawuh tunggu pinarak wonten sasana pinaraan.